ambek. Ya engko tak ambake. Tenang. Panalon. Dalane. Rada-rene. Arah kene. Wah, keren. Lenggak-lenggok kuwi. Ambakno. Oh, biasa lenggak-lenggok itu. Oh. Kurang tenang Nah, sini. Sini. Agak ke sini arah. Ya enang wong ya ora apa-apa ta. Arah kurang. Pelan-pelan. Keren. Nah, asah meden belok narono belok kira. Sik Jon, aja anu lansia Jon. Kakimu itu anu. Ya. Biasa saja. Ngulon. Ih, keren. Ya diarahke. Tangi kuwi lek ora gelem nenggak-nenggok kuwi. Ora. Lah cilik awalan kae. Rada rene Bu, kiri. Kiri neng kiri. Nah, lurus. Direm. Aja kakine sing ngerem ki. Sing direm ki kaki. Aja dijukke tapi direm. Lho, rem ki dienggo gunakno rem ki. Ya enggak. Ana. Ya, pelan-pelan alon-alon. Mbok arah ke rono. Lah mbok arah ke rono ya rono ta. Arah rono. Delok dalane. Lah mbok arah ke rono ya rono. Rono. Ra iso garepet yo. Rono. Lah mbok arah ke rono ya rono. Nah, diarah dhewe. Alon. Wah, Mas.